Yen memajang, ayo Mbak Agnes. Yen memajang mong karo janur kuning Tang tetang tung Yuga Nawala tiba. Selamat ulang tahun yang ke-53 SD Muhammadiyah Pakel. Semoga sukses dan berkembang. Oh iya. Kula nyuwun fragmen diiringi gending sinom nyamat. Oh iya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Sing dikarepke fragmen apa iki, Nok? Ya mbok menawa fragmen ketoprakan. Ya salon-alon mengko. Heeh. Sembah nuwun. Ya. Kembang wae. Monggo Mbak Ika. Janjane iki sing dikon mayangi dudu aku lho, Nok. Oh. Panitia iki jane ngerah Ki Sumaryono. Oh. Ning gandeng Ki Sumaryono njaluk 120 yuta ayo. Dialang-larang lan ya. Ayo mula trimo aku wae. 120 yuta kuwi komplit karo mikul diesel. Ayo jejere, Mbak. Panas udan siap-siap parian dinggo SD Muhammadiyah Pakel. Yo. Milad ke-53 mangsa boronga do dipikir dhewe-dhewe. Yo. Mangga yo. Ayo TV neno ya ucapan selamat ya kena ndongake SD Muhammadiyah Pakel ya kena ya yo benike dedel cacahe 7 lho terus mugi SD Muhammadiyah Pakel tansah berkembang dan bermutu. Iya, luar biasa. Ayo Mbak Agnes. Yo. Arep benike dedel kan tetep bermutu. Iya. Entuk parcel. Buahe warna-warni. Warna-warni. Selamat milad SD Muhammadiyah Pakel. Murite saya berprestasi. Iya, apik ngene iki. Yo. Jejer ayo jejere. Kuwi lho Tiwi apik, Agnes apik. Engko saya rono saya elik. Amarga wis kentekan kok. Iya. Kok anak enten-entene mono sing ngayem, tentrem. Lah Mbak, titenono ora ono iki. Tuku parcel isine bayem, mugi SD Muhammadiyah Pakel ayem tentrem. Tuku parcel isine gula, muga SD Pakel bahagia mulya. Iya. Ben pokoke sing gampang-gampang arep tak bedheki sithik pokoke. Heeh. Tuku parcel isine endhog siji
Mugi SD Muhammadiyah Pakel nampi ridhoning Gusti. Apa kowe? Ayo Ik. Wis entek piye ayo tuku. Wis dibedheki kabeh. Gak aku nameng ayem tentrem. Bagya mulya. Iya. Kudu berpikir, berprestasi, berpikir. Iya, mangga. Yeah. Tuku pastel. Tuku pastel. Apik iki? Neng urung karuan. Oh iya, wis tok lokke dhewe malen. Tuku pastel Neng Moyudan. Neng Moyudan. Semoga anak SD Pakel. Muhammadiyah Pakel. Anak Muhammadiyah SD Pakel. Walik. SD Muhammadiyah Pakel. Kemerungsung. Pikirane kemerungsung. Oh, dadi kemerungsung to, Pak? Ya ora apa-apa ya. Wis ngono kuwi pokok men. Jadi anak yang membanggakan. Apik-apik, ya. Lagi ngombe. Ayo, Sa. Ya. Waduh. Jejerku mentel. Jalukane Bagor Brand. Terus mugi sekolah SD Muhammadiyah Pakel selalu menjadi panutan dan selalu beken. Ya, apik iki. Bahasane iki cara milenial. Apa? Milenial. Iya, selalu beken dan ngetren. Ya. Ayo ganti Tin. Ya. Tuku bergedel. Bergedel iki. Bergedel iki kentang dinyet-nyet kae terus digoreng iki jenenge bergedel. Iya. Neng Gunung Kidul. Unggul. Ya wis kuwi bener. Ya ora kok domongke kok ya. Ayo aku iki soalé cah cerdas kok ming dinae. Ya wis kuwi wae. Ana diteruske. Piye le neruske? Ayo manut mengane lambemu kuwi piye? Lah wis disebut kok. Lah ora apa-apa wong gelem ora weh. Hah? SD Muhammadiyah Pakel terus menjadi sekolahan yang lebih unggul. Nah, ming ngomong ngono kok digawe angel. Lah salahnya wis disebut. Lah sakarepku wong dalange aku ora entuk nyebut. Iya, jejere ayo yuk. Tuku perkedel. Weh lah. Ya wis ora apa-apa, ning warung bareng kok. Iya. Ning Pacitan. Wah niki rada adoh. Iya. Terus mugi SD Muhammadiyah Pakel menciptakan murid yang beriman. Apik, ya jos iki. Yo. Sapa ki jenenge? Oh, Neti. Ya. Ono gembel. Ono gembel terus. Gembel gelandangan. Heeh. Ya. Dadi basa Indonesia entuk puas. Ngono. Basa Inggris entuk puas. Bojoku angel. Wah. Ganti wae. Bojone angel kono apa? Gaweane mung nesu. Heh? Gaweane mung nesu, Pak. Ah gaweane mung nesu ra ya. Diterima-terimake karang jodoh ki di tangan tuh. Ya, terus kagem SD Muhammadiyah Pakel. Tansah sukses selalu. Tansah sukses selalu. Ayo Bu Pras. Ya. Aja di anuse iki kadang kula malah mau bengi iki dadi apik banget anune Prastiwi, apik dhewe di antara parikan-parikan. Ya, soalé le mikir suwe dhewe. Ha iya. Lah ya to urute ndono iki suwe banget. Ya, ya. Golek walang. Golek walang ning Semanu. Ning Semanu terus iki ngundang dalang. Ra iso dadi panutan, ra iso dadi
Ora apa-apa, terusno, ora iso dadi apa. Pokoke ora iso nggo panutan. Ya, wis ora apa-apa. Sing penting aku ditanggape kok. Ya. Lan ra iso digugulan ditiru. Nah, sampe ora apa-apa. Iya. Pokoke aku wis duneke dalang edan, dalang koclok, lagu gulan ditiru. Ah, ora masalah. Iya. Wis ben ora masalah. Ayo panas udan. Monggo. Wis dadi remuk-remukane wong. Iya. Ya ora apa-apa. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Monggo kanca-kanca penabuh ya. Misoa caping gunung. Ya, nadyan wadon sarata Hino mane monggo hinu mane banyu bene ya masih dek jaman yo pras dilagokke yo monggo iki uga ana WA no ya saka penyanyi Bapak Tumiyono ya Direktur Wika ya nyuwun lagu Bajing Loncat yang nyanyi Mbak Ayu. Oh ya untuk Mbak Ayu saya transfer 1 juta. Oh ya untuk Pak Bucange 1 juta, untuk Kaswiyoga 1,5 juta. Oh ya wah jan ya nalangi meneh. Ora apa-apa ya mlebune transfer ning rekeningmu. Siap rasa kuwatir no. Tak talangane. Sesuk tak dedele talange. Heeh. Dadi men gemrojok langsung. Ya, ayo teruske. Sakura bisa
Matur sembah nuwun. Ya, caping gunung sing ngersake panjenengane Bapak Imawan Wahyudi. Wakil Bupati Gunung Kidul ya sing kepareng rawuh bengi iki nok ngono ya Mak. Iya. Ki uga akeh susulan-susulan awala saking Mas Bendol Sugiyanto Semanu Gunung Kidul nderek mangayu bagya milad SD Muhammadiyah Pakel. Ya. Nganti lali ora ditulis nyuwun lagu apa iki ya engko dicaosi. Ora waton mbok menawa manut karo awake dhewe Mak. Sajake ya ngono. Ya. Karo iki panjenengane Mas Fajar. Ya. Mas Fajar karo Mas Jafar. Oh iya. Iki arep nderek nyumbang lagu lan ngendang matur nuwun. Oh iya, iki salah sawijining penggemar wayang sing duwe cacat netra no, tegese cacat netra ora iso nyumurupi marang gelaring jagat miwah padanging rembulan. Ya. Iki kepareng arep nyumbang, ya ora apa-apa. Mergo iki dienggo pamecut tumraping para awake dhewe ingkang diparingi raga wutuh. Sing cacat netra wae iso belajar ngendang, iso belajar nembang. Awak dhewe sing wutuh kok ora gelem nguri-uri marang kabudayane awake dhewe iki ora prayoga lan ora becik. Iya, pancen bener. Ayo. Japar iki Japar iki senengane le manggon adoh kok wong cetha ora weruh kok dadak tekan kono barang. Ora kaya goleke gawean wong. Oh, wis nek ngerti arep pentas kira ya mapan. Lah iki kancane wis munggah dhek sing golek inggon. Warataya kowe nabrak salon. Iya. Kok malah neng kono senengane. Ya iki dadak suwi to Par ling ngenteni kowe. Ngono ya. Ki Mas Fajar wis munggah. Oh iya. Kari ngenteni Japar. Ya alon-alon dituntun jak mlayu wae. Mesake ora. Dituntun kok jak mlayu ora. Wong ora weruh kok kesandung malah tiba. Ya. Dipot-poting lagu sedulur tuwane ngoten iki, Pak. Nggih, sampeyan mang mapan tenggen kendang. Ya. Mapan tenggen dituntun pisan. Warataya kowe. Nyampar akual telu langsungan. Ya ora apa-apa, ya lah ya deleh hawa ya sak nggon-nggon. Lah. Iya gaya. Dadak nggo kacamata barang ki ya ngopo. Kacamatane miring kok. Wis kono wae, santai lah kaya mik. Pelindung debu. Hah? Pelindung debu. Oh, dadi men ora kliliben. Nggih. Wah iya. Ya syukur. Mau bengi Mas Fajar ya rawuh. Iya. Kula wau dalu wonten daerah Maguwo nembean. Ngapa? Anu ndandake alat kerja. Apa alat kerjamu? Laptop. Waduh. Iki lho nok teknologi sing maju kaya ngene iki. Mas Jafar iki ora nuwun sewu ora iso nyumurupi apa-apa kowe dolanane laptop. Iya. Uripe ngagem niku. Oh, ya syukur. Saderenge tembang kula badhe ngajak para sedulur sedaya supados ngucap raos syukur wonten kersane Gusti Allah. Awit SD Pakel tasih kersa ngantenaken program lulus dari SD harus khatam 30 juz kan niku. 30 juz napa kalih juz? 2 kali juz nggih. Monggo nun sewu kula wau bar mirengke sambutan wau kula terus buka-buka ten artikel. Waduh. Sapa sing gelem ngapalke utawa ndawamake Al-Qur'an niku negarane utawa daerahe bakal ayem tentrem. Lah monggo sakniki awake iki ambak nggih ngertos ambak negari tetanggi kenging virus. Monggo virusé men jenenge kaya merek mobil. Apa? Corona. Kowe rumangsaku kowe iki malah anu ya gelem maca, gelem sinau lho. Iya, ngerti virus barang. Niku awet nggih ngendikanipun tiyang sepuh sok sapa isih gelem sinau kuwi wong isih bakal pinter. Ning nek wong ora gelem sinau niku bodhone wis cedhak. Oh, aku ngendi-endi ya ngono kuwi cenan. Nggih. Ya, kowe nembang Idam Sari. Sing nendang mensi sapa? Fajar. Ya. Ya. Duh wong ayu
kurang dhuwur. Sebentar, Mas. Kaya Kaya ngene rasane wong nandang asmara. aja ditambahi rasane ndak nganu kliwat. Iya. Apa ta awakku dhewe do tewa jawataka welasana mring wak mami. Kuwi sing anu sing ngendang kuwi dipenerke sik kuwi. Ora dipenerke tangane mah ngeplak pengendangku. Oh iya. Bener rong, Lek. Upama dentang tulung-tuyung. Ya. Umpamana nakoda tanpa prau sasat sarah ing Jalatri nyidam sari as mara ya iki kejaba iso nembang ya pinter MC ya pinter dadi penyiar radio. Oh iya to. Heeh suara swadesi kanca prihatin lahir batin kan. Nggih. Iya sing nyiarke iki apa jenenge? Sapa? Jafar iki. Ya, kula dhek ya selawase ya prihatin tenan. Ya, upama semono janji prasetya ning ati ayo pangono lan sakuman telek netro rinoso rasa rasane priyo dan sesek upama trampil ngendang ngono malah takon ganti pengendangku iya. Mau pengendang wis kesel. Lah iya ning ya tekan panggung suwe. Lah iya. Mangkat dhewe-dhewe ya mesti keblasok. Unak cemplung kalen. Lah kowe iki kurang ajar. Karo kancane kok ngono kecemplung kalen kaya kowe iki weruh-weruh wae. Wah, anek kula niku nek kon lomba kecemplung kalen paling ya ngomong sikik dhewe. Aneh-aneh par kowe iki. Ya. Sing marake rada pripun niku lek aneh niki. Heeh, pancen ya. Nalikani ro ing dalu Suara keyboard atiku lam-lamen sira wong ayu anti mati ora bakal lali langkae nintane prati
Fajar maju kene. Ya. Kula mbayangke siji lho niku ya. Apa? Nek umpamane Estu Fajar niki dadi pengendangan jenengan. Heeh. Terus niku mengke sing kira-kira sing kudu ngemat niku dalange ngemat kendang napa kendange ngemat dalang niku lho. Wis ora ono sing mat-matan. Iya, mesti gesek kok. Lah mlak niku. Ya. Jejer wah ayo padha baguse. Kaya salah kopling ngene Demek. Apa? Salah kopling. Salah kopling piye? Waton makdul. Ya, nyanya dadi iku sangunya paringi. Wes. Wah, kuwi sik Fajar wis kowe rasa njaluk tak gawane wae. Paron ya. Ya, paron. Ki Fajar. Apa to paro dhewe wong loro? Sago ora? Nek ra sago ora wis tak kei. Hah? Ah, kene ora urung ya kon marokke ora dienggo dolanan wae. Wis kana tangane uthik ora seneni karo kuwi. Utawa Ona Sutra kuwi. Ya. Terus lurus. Nah. Wah, gayane sing mburi kaya weruh-weruh wae. Iya, tangane dipenerke kaya wah kowe. Ya, wis ngono kuwi wae. Ampun Pak, mang nang mawon. Lah dijagani mawon terus ya. Terus. Rem. Oh iya seneng nganggo dolanan kaya ngono. Caloro ki nek omong-omongan lucu Iya. Ya pancen bener kok Mak. Dadi aja ngemengke karo wong cacat. Ya, karo piyai cacat kuwi ya titaing sing gawe urip titaing Gusti Allah. Ya, mula aja nganti disingkir-singkiri no. Ya. Pancen bener ngono ya Mak. Iya, nyatane kepinterane ya ngendang ya trampil. Lho, kuwi mujudake sawijining kebesaraning Gusti, kebesaraning Gusti Allah. Le maringi keadilan tumraping titahe. Ya. Diparingi cacat netra ning iso ngendang apik, iso ngendang trampil. Diparingi netrane iso nyawang apa-apa ning malah ana sing ra iso ngendang tur akeh. Ya. Lah kuwi adil sing moho. Ngancik di negara di Nina Sunda. Ya. Bajing loncang, monggo diaturake, ya. Ya. Jaipong, ya. Bajing loncat, bajing loncat, tanah, aduh, abdi lepat, narosan ketinggalan.
matur sembah nuwun. Ya. Mbak Ayu ya kepareng ngaturake. Ki mengkari dua pamundutan dua pamundutan saka Mas Bendol Sugiyanto Semanung Gunung Kidul ya ning ki ra ana lagune. Oh iya. Lah iki sing siji saka panjenengane Bapak Sudiyono Pakel Baru. Oh iya. Piyai kene sajake Pakel Baru ya. Nyuwun Framen ya. Diiringi gending Sinom Nyamat. Oh ya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Diaturake Mak. Iya, iki fragmene fragmen apa? Aku dhewe ya urung dong. Ya. Karepe kepiye? Sinom Nyamat. Ngono ya Mak. Iya, monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudhun. Ya. Dirampungke iki lagu-lagune no. Ya mengko gek teruske lakone ya Mak. Iya. Lakone lakon wigati. Ya iya. Ci, Pak. Oh wis to. Ya, iki pamundutan Sinom Nyamat. Ya. Ning nganggo fragmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Ya. Sapa? Sing arang sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe. Ya. Ora sawedi. Ngono ya Mak. Iya. Awan waras kok anggere mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Kuwi ming psikismu sing kena. Iya. Kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi. Pundi, Pak? Heh? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Heh? Wonten permen wonten. Fragmen. Oh, permen. Oh, ya wis. Sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Karo Tatin. Iki suradane kula ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Nggih niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus tadi nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mas Broto Tatin seminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana. Angel no, angel. Ya. Sing apal lagi kuwi ngundamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Tutuk tuk tuk. Den Mas. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarene panjenengan lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa Pak? Psikis. Apa kok anu, pokoke alasan to. Kowe iki mengkon mikir angel, aku ming mergo awakku lada lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok kowe. Oh, piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan nika sehat. Alhamdulillah. Den Mas, Piye? saestunipun kula menika ajeng omong. Apa? Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong piye? Omong. Angsal Oleh. kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ayo iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Piye? Saestunipun kula aku isin ya arek ngomong.
Piye kok? Den Mas. Lendas-lendus ki. Piye? Kula menika Kowe ngopo? tresno kalian panjenengan lho, Den Mas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku alik kok. Kok ora kuwale panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to Den Mas menika lho? Ha iki ceritane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke cerita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke cerita. Yo Pak yo. Heeh. Mbok Kowe- purun. Kowe kaget no ya. Mene. Lho. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Boleh langsung muni. Minten. Ngono dadi siap. kanu dramane iki kecekel baleni Tin, baleni. Baleni, Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten. Ngono ta kaget ora kok. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresno kalian panjenengan. Loh, minten. Nah, apik iki semua. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul. Nggih. Gon ngendi? Nggon mriki lho, nggen mriki. Ngono ya. Subrata kok cengengesan. Nggon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to, Den Mas, kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe Pacangan. pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Kok panjenengan tresno kalian Ika? Oh, nek Wis ora apa-apa. tenan nek iki. Asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ah ya wis. Nah gelem ya wis. Tak omongi. Cempluki jenenge asli Ika. Wis tak telusur ning kono ning. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener. Ra apa-apa tresno iki ra apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning Lah rak kok Ning rak pawakane ngono. ning rak pawakane Dicondro Ika dicondro. ki ki apa? apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho, Lho piye? mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang. Lah nggih panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nek nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih nek nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak ra iso dipeksa to, Ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, rak tenan to. Kula nek nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek iki ngopo lho. Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku Lah iya dengkulmu mlocot. maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresno karo aku, Nggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok teku. diwayu Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso Tresno kuwi dituku Ora kena dituku nganggo apa wae. nganggo apa wae. Lah kok sik omong aku terus kan. Heeh ya. Nanging Ijolan wae apa, Pak? Mah Den Mas,
Nanging tresna menika jalaran saking kulino lho. Ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omonga. Piye? Jenenganku nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba, lah ya coba. Coba. Mamanisme. Iya. Jeneng wong ora tresno ki ya biak-biakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresna kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kowe tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane Kok mengumpama terus to ya. oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan niku mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Temeng sebabe Ika. Mbok Ika dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki kejaba nek sing geret ki Ika. Waduh. Lah kok kenapa Ika ora ono nang kene sing ono aku. Ana ning bayanganku. Wah. Apa iso ming mbayangke tok iso? Ming karo bayangan iso? Iso, aku kulino mbayangke. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa Den Mas? Aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Larang apa kang si sampun dahar dereng. Wis. Dahar kalian apa? Karo telo. Dahar kok telo ki piye to? Duwe iku telo. Jenengan gadah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyo. Wow. Den Mase Brata krocok bendho. Kok mengenyon juan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora hafal to. Paratamtu
Mas mbok rasane angel ngono apa? Kula gadah jeruk lho, Den Mas. Panjenengan nak dereng nate dahar jeruk to? Nek jeruk murung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Doncekke. Ayo jeneng. Oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo dioncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak ra edan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki pot. Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Den manek cen niate seneng mbok ya seneng. Ora beda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora beda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ikan. Ayo aja diwayo, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nya. Panjenengan niku kok apa-apa nyo ning ora nyata. Omong tok. Ya coba diteruske. Potol-potol ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualik iki lho, kualik. Ya wis men kualik ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualik? Kowe ora mbeda aku to? Ora beda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek upami kula demok jenengan asal boten. Ora entuk Ya ora entuk. Udu muhrime. Udu muhrim. Nah. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi. Aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kowe arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Loh. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Lho, Jenengan seneng nek aku edan. Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki mung ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Lawe. Wah, kok murah men. Mosok kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Turuk. Den
Ora kuwi. Ya ngene napa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe ta. Mbok aja omong ora tresno nek urung awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan niku nek jenenge ngono kuwi nglarani atine wong wedok lho. Subrata Melayu. Nglarani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga minten. Wis tok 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 tok. Aja lunga, Den Mas. Tok tok tok. Nyoken dum-duman dhuwit sik aja ngono enggak. Apik elehmu ngetoprak lumayan e. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik pemaine wedok kae ngono. Heeh. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Aja. Awar lho. Serampung ora gelem tak iki arep. Kowe ngetoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Sapa? Wis, Mbak, ngaten ya. Kok ndak wektune slantek engko sing kurang diaturake nggon limbukan ya, Ngger? Ya.